Ini salah setunggaling rombongan saking seni barong Sidoarjo ingkang dipun pimpin Bapak Mintarno saking Bundu utawa piyambak ngaten Pak Buye pewaris saking Mbah Jajo Tawar Suwargi nalika rumiyin Sidoarjo menika dipun pimpin Bapak Jajo. Lajeng Pak Jajo sampun langsung saniki pindah ten Bundu dipun pimpin Bapak Mintarno ngoten Pak Buye. Nggih, kagem Bapak Ibu sedaya menawi wonten sing ngersakaken kula lan sakanca rombongan saged menghubungi WA ingkang tertera wonten ing spanduk ten panggung menika. Jenengan boten usah repot-repot madosi daleme Sidoarjo niku pundi sih, boten usah ngoten. Langsung WA mawon mangke Pria Sidoarjo rawuh wonten daleme jenengan sekalian survei lokasi. Lah benjing nek pas pentas kersane boten bingung ngoten Pak Buye. Nggih, kula ten mriki boten piyambakan, kula gadhahi putu nggih menika si Bojong. Putu kula nggih kalih setunggal nggih kula gendong niki ibu cah iki ngaten niki duwe ngoten niku lho. Lah iya ditutupi raine rumangsani lan abene duwe begane diledek. Putuku sing siji mondi ora ana metu-metu ya dong metu ayo dong ini dong joget bareng-bareng dong. Pusing ya, Mbak. Iya. Menika putu kula Bojong sing bocah pecicisan petakilan mangkene ujug-ujug mlayu nututi jenengan nggih jenengan ampun do kaget. Biasane nggih ngoten ngomong panci bocah Bojong. Wis. Iku ana cewek-cewek tangane kok siji dungane kok foto, Mbak. Sing ndi? Iku tuh kacamata iku biru. Ya, parani. Ya, parani. Ora bahaya ta iki. Ya. Sudah ana sing bahaya ngobrol dhewe sing ndi sing mangarepno baca parani biru coklat iku pentol. Lah iya kalau kuwi tawane pentol kono kok ya bisa isin kok betapa iya kok. Nah jadi yo iku malah anake Mbak Sri lho dong. Iku anake Mbak Sri lho dong kuwi dong. Gayamu dong lebay. Caper melayu. Aku pikiran. Alah. Aku jadi malu, Mbak. Ora usah isin ngopo lan malu. Dek. Aku pengen mantu ya, Dek. Ada yang cilik. Ora apa-apa. Tak dedek isik sih, Mbak. Dek. Ini suara apa nada? Ada motor tabur liwat barang. Iya. Iya, ngegula apa kayak mau tola-tola kono semangat apa? Ayu. Tapi bareng besok tadi kayak. Keluar rumah kayak datang besok tadi dong. Ora usah dicek terus sesuai nek ngomong ya ngomong. Ini yang bukan piro, Pak. Bawa sakit. Bayu alon-alon raimu tempat aku ngelakuin sempat. Hanya aku datang kok. Ini. Apa ya? Kan emang murah. Bawa ke
simcal. Aku lagi diuntal kowe, kan lagi disisil lho. Diuntal das kok karek butut kowe, Mbak. Ana apa? Iku ana ciwi-ciwi ta. Jadi ora ciwi-ciwi sing nyetel musik iku. Pangan apa Ah. Kan di Mbak Sri, wetan. Dadi wo. Ah, iku lho. Mbak Sri, I love you. Gayamu. Iku Mbak Sri duwe perawan wani ngomong ora. Wah ini ya bos, aku apel peng telu, bariku aku dibuntel. Ya ayo marah Sol. Mbak Sri, aku bengi mau dolen ya. Ngomongnya Ora wani. Parani dong. Wani ta ora? Delok ciwi-ciwi dhisik lah. Ya, kalau matur karo Mbak Sri lah ngono. Beli buku. Iya. Wis usah kakek nyanyi. Gayamu. Ayo, aku ganteng digapah. Kak. Langsung ke atas dong. Ayo, Pak. Tungkak. Ayo kucingnya sudah wae dong. Yuk, coba busek dong yuk. Ya ana buta gedruk barang motor. Yuk. Salah lagu ini kok dirangkep beno Pak Burok. Nggih. Metune wis mepet. Dilaksonaken mawon ya, Bos. Langsung. Nggih, kalau mau